hati-hati. Oke. Kalian berdua di rumah yang rukun ya. Jangan sampai kerah loh. Papa mau cari duit yang banyak untuk kalian. Oke? Aduh, kok jalan. Aduh, Papi. Gimana tuh kok bisa jatuh itu? Dek minta tolongnya dibantu, tangannya diangkat. Gimana Topi, makanya hati-hati biar nggak jatuh. Gimana nggak jatuh, Toma? Lawang sama Mukiti tali sepatunya tiwar loh. Iri bilang, Plon. Papi, lain kali hati-hati. Iya, Mi. Ya udah, aku berangkat dulu. Ayo, Dek minta. Nyok, penyok. Lek menyarbeti motor wis mari porong. Sampun beres, Tuan. Lah niku. Kok gede aku? Enggak kok. Nah, ngono lah. No. Oh, nggih, Ndara. Lek siram-siram sing rata lho ya. Aja manggok neng kene tok, malah mati iki engko tanduraku. Kono-kono barang sing rata. Siap, Ndara. Nggih, kula tutupne segedi niki. Lah cah wedok ke sapa no? Nggih nika to yoga kula, Ndara. Beh, iki piye to no? Duwe anak semoke koyo ngono kok ora kabar-kabar iki. Dok, wis dipacar apa, Rung? Dereng juragan. Wah, tepak nek iki serepan iki. Ngapunten lho, Ndara, yoga kula niku tasih sekolah iki. Yo pas to, engko sekolahe tak ragatane, awakmu malih bebane ringan. Kok goblok ngono iki? Ya, tapi jenengan sampun gadah Nyonya Noni kali Nyonya Mintul, mosok tasih kurang, Ndara. Bojo loro iki apa to no? Aku bojo nek gak 5 ora puas. Bener yoga kula niku ketinggal semok, tapi asline dereng cukup umur lho, Ndara. Kuwi jenenge jek kemlamut malah enak-enake piye to iki no? Wis pokok engko anakmu joleh mulih ben turu kene ae. Ning mburi kamar jek kosong sitok, ya? Ngapuntene to, Ndara, yoga kula siji-sijine nggih namung niku lho. Wis to manut aku, penak. Wis, pokok mulai dina iki tak pecat kowe no. Nyambut gawe